Nggih ndherekaken sekundur para tamu ingkang sampun bareng badhe kundur ugi sembah nuwun ingkang agung munggah karowan panjenengan sedaya madosaken nyembatan setunggal bagus sawiji. Monggo Dik sarine. Catatan sajroning ati dapat luntur saya ora ati aku kowe tadi garwa margo Kupuk asmara sampun katur. Matur sembah nuwun Desarini minangkani pamundhut panyuwun ingkang nuansa klasik katur para kasepuhan mirunggan ugi katur Bapak Ibu yang tasih keparenggihan pun sekecaken nulungan kanthi mar. Yen ing tawang ana lintang Cahayu aku ngenteni marang meko hengang kosong sontakon wan tane hareki janji kueling sumedhot ras ing tias Nimas ingsun marsapa sinaksenan bumi tangis ing tias nganteni padang
pamintaku nimasito asih atut runtut tansah reruntungan kok piyambakan Mas? Oke, mboten gadah gandengan ta Mas. Jomblo mesti ya, jomblo. Pun mesake ing sarino lan wengine datan genggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhatan samulan sita asih Pindo mimi aminduno hayo nimas bareng ana tapi wajib sita asih perayaan. Makasih Mas Wajid dan kru, makasih luar biasa. Diatur ke? Mau ini nyelong laron? Enggak. Udah. Ki, kowe pengen ngerti alasannya kok bubul iki ngopo Mas? Enggak tahu. Yo. Aku ndak dong apa? Ngene. Apa kuwi? Laron biasanya nek bubul pas krungu apa? Gluduk Mas. Yo urung aruat lagi krungu campur sari. Ya ora, sampean bawa mau ndarani gluduk. Iki yo pinter iki. Yo pinter takoni. Takone pinter. Tapi suwon ya. Makasih ya. Ya kedong lah. Pun, makasih disareni ayu banget. Nggih, jenengan nggih. Gua ales Mas. Muten Mas. Monggo. Iso nyanyi mboten jenengan? Mboten Mas. Monggo. Aku kang setya satuhu pimpin nganti saiki bebasane petang kapan pang obor sumbona andika pangayomanmu lair batin mus nyata mung sajane andika sekone kurang reno tondo yati kasaksene rika Oke, sonarek saged sowae ngenten iki pripun to Mas Eko?
Biasa kanggo ngene. Pripun Mas? Biasa. Biasa. Biasa aja. Melampah tepi Tuhan Mugianto berkahe widi hati komo tansah limpah banyu sedya kula lalu kalian menikah kan sama multimedia yang ini ya streaming swasana. aku kang setya satu witin nganti saiki Mugianto berkahe widi hati komo tansah limpah ngambara ing ngawang hangat langut bebasan tanpa terapi nara
urip jagat Wulandara lambara munggahi Tungkul ngumbar kakasan satemakino ngimpi atur besar ini menikah katur Bapak Ibu orang benar sepuh yang atas panggilan karyawan hiburan katur wonten ngarsa panjenengan satu sumangga Seripat seripit lempiane mrake simpit gandes luwes wiragane hanglang lami
Dek Sarini. Nggih Mas Ade. Ugi hanyerengi rawuhipun para tamu, Bapak Ibu ingkang temben kula rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Ugi para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan, sumangga pun rahapi kanthi raos ingkang mendika saparinipun katur saking Hamugati sinambi hararas manglipur saking kanca-kanca karyawan Sritek monggo. Karyawan hiburan. Hiburan monggo. Yo. Katon bunga kang pindho sari kuci wangi kabeh mau amung mimpi. Matur sembah nuwun Dek Sarini.
Mugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke nggih ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon Ampun waktu khusus. wangsul riyin. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le Lah masak. mirip tukang Le masak isa-isa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor Ini kok modern. bludun. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratos nggih. Siap. Ora bakal atiku ke Siap, ada. wangian yen si poda kandutut Luar biasa sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya.